warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung dumati rahayu. Rahayu. Salam bahagia untuk kita semua, terutama bil khusus untuk semua sekaligus Rofik dan Kang Toko. Juga untuk semua penggemar channel Kang Toko TV. Pada malam hari ini kita akan mendengarkan wejangan-wejangan Pak D Toko masalah ketauhidan ya Pak D. Ya. Sumangga Pak D, waktu dan tempat saya persilahkan. Ya. Aku gak mati rahayu. Rahayu. Sehat waras bahagia mulia ya. Alhamdulillah Pak D. Wong ngaji ketauhidan iku sing pertama dibutuhake babagan kewarasan ya. Nggih. Ya warase batine, warase lahire ngono ya. Nggih. Yen to lamun sira bahas babagan ketauhidan yang dibagi. Patang perkara ne sing tak terangke bagi siji ya. Nggih. Diawiti saka sing jenenge ketauhidan maknai sing jenengane tauhid emologiyah ngono ya. Nggih. Padha krungu dorong iki. Tauhid emologiyah ki apa? Islam tau pernah krungu dorong. Nanti mireng tapi dereng paham. Aliyane Dereng paham Pak D. Dipedhot mawon Pak D. Tadi sing jenenge tauhid emologiyah kuwi tauhide anggone nuju keesane pangeran ya. Nggih. Dadi pangeran kuwi mutlak dadi pimpinane sira kabeh ngono ya. Jenenge tauhid emologiyah. Iya. Iya. Anggone mimpin apa? Mestine ya mimpin akale, nafsune, ruwe, rasane, nure, date ngono ya. Napa nek dhewe ngaji kok mesti babagan mengkono sing dibahas ngono ya. Karena kuwi inti sarine wong lakone jejibahane dadi umat Gusti kang sejati ngono ya. Nggih. Nah, terjemahke moyo. Nggih Pak D. Pada malam hari ini ya Pak D memberikan wejangan masalah ketauhidan. Lah untuk membahas mengenai ketauhidan malam hari ini ada 4 hal, tapi yang dibahas cuma satu dulu ya Pak D. Ya. Yaitu masalah mulkiyah. Mulkiyah itu menuju kepada keesaan Allah. Jadi Allah ataupun Tuhan yang Maha Kuasa. Jadi kita semua dituntun ataupun dipimpin oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sebagai pemimpin kita, yang dituntun apanya? Ya nafsu kita, ya akal kita, roh kita, rasir kita, rasa kita, nur kita, dan zat kita. Ngoten ya Pak D? Iya. Supaya apa? Sing jenenge jasad iki lak wadah. Manut karo isine lah ngono ta. Yen isine kuwi wis ndadekake pimpinan pangerane kuwi mutlak tunggal dadi siji sing ngatur pranatan. Anggone gawe jasad iki mesti isine engko babagan perintah-perintahe pangeran sing ditampa ngono ya. Nggih. Petunjuk-petunjuke pangeran lah ngono ta. Nggih. Akeh wong jaman saiki sing lakoni nggayuh kepangeranan kanthi tapakur cara Jawane meditasi utawa semedi utawa sing jenengane patrap ngono ya. Nanging sejatine patrap iki akeh kembangan ya. Kembangane kaya piye carane mlebokake ambekane, ngetokke ambekane, piye carane musatke napase ngono kuwi ya. Nggih. Ingkang sejatine sing kang nyata kan ana cara sing luwih gampang, ora perlu nganggo cara sing angel lah ngono ta. Nggih. Terjemahke dhisik ya. Nggih.
Jadi apa niki Bapak? Yang pertama niki Bapak. Babakan cara-carane wong laku nang ketrehetan, babakan nganggo semedi, Oh, nggih. lapor ngono. Nggih. Oh nggih. Jadi untuk melakukan sesuatu yang berhubungan dengan ketauhidan ini, tubuh kita ataupun badan kita ini merupakan wadah ataupun tempat. Wadah ataupun tempat itu katakan tergantung isinya ya Pak De. Iya. Nah kalau isinya itu tunduk nurut kepada yang memimpin yaitu Allah Subhanahu Wa Taala, itu nanti akan tertuntut dengan sendirinya oleh sang pemimpin itu tadi, Allah Subhanahu Wa Taala itu tadi Pak De. Di samping selain itu, bagaimana caranya untuk menuju ke arah itu? Sekarang itu kan banyak orang-orang yang melakukan zikir ataupun patrap gitu ya Pak De. Iya. Ada kalau sekarang itu patrap dengan fokus dengan keluar masuknya napas, harus fokus dan lain sebagainya, itu kan sulit sekali ya Pak De. Tapi ada jalan yang lebih mudah yang akan dibedarkan oleh Pak De Toko. Monggo Pak De. Iya. Tadi carane kepiye? Carane sejatine diawali saka buka kesadarane kelawan pangerane, bola-bali tak kandhake. Kesadaran sing paling dhuwur kuwi nalikane eling karo pangerane ngono ya. Nggih. Yen wis eling karo pangerane sing jenenge napas ki wis rasa digawe kepiye-piye ya wis mlebu metu sakarepe dhewe lah ngono ta. Nggih. Ngalire ya sak geleme dhewe lah ngono ta. Nggih. Cukup dirasakake dinikmati napas sing ngono kuwi kalawan buka kesadarane marang uripe. Urip iki bakal sing kuwasa. Napasku ana bakal sing kuwasa. Nah ngono ta. Nggih. Dadi ora perlu nganggo dadak ditarik, ditahan, dilepas ngono ya. Nggih. Ya. Intine membuka kesadaran, sadar marang uripe karena urip kuwi gumantung karo napase nalikane manggon ning jasate lah ngono ta. Nggih. Lah nek wis dibuka kesadarane maring napase sejatine urip ya uripe pangeran. Ya engko karo kowe nyadari wujude sing wujude ya pangeran, sing nyifati ya pangeran. Nggih. Sing nyahayane ya Pangeran. pangeran. Dadi kabeh gumantung karo date Pangeran. pangeran sing mau urip. Karena uripmu karo urip kowe iki kuwi bagiane saka uripe Pangeran. ngono lah. Nggih. Diterjemahke ya. Bagaimana cara yang mudah untuk melawan patrap itu, yaitu kita membuka kesadaran Allah Tuhan yang Maha Kuasa. Jadi kita hanya membuka kesadaran gitu, masalah napas itu tidak perlu diperhatikan ya Pak De. Iya. Jadi biarlah mengalir, keluar masuknya napas biarlah mengalir, kita sadar aja dengan yang Maha Kuasa. Jadi napas tidak perlu ditahan, ditarik, ditahan itu. Nah, biarlah mengalir, keluar masuknya napas mengalir dengan kesadaran yang Maha Kuasa. Dengan seperti itu, maka kita akan lebih mudah untuk melakukan patrap. Ngoten Pak Di. Ya, karena napa? Inti sarene ning babagan pengibadahan secara ragawi utawa sejarahane salat 17 rakaat kae, kowe inti sarene eneng kualitas dikire elinge karo pangerane. Nggih. Lah nek wis eling tenan, kuwi lagi iso sing jenenge lafat utawa nyebut asmane pangeran kuwi mau lah ngono ta. Nggih. Terjemahke ya. Jadi dalam sholat yang berjumlah 17 rakaat sholat wajib itu intinya ada dalam zikir itu tadi, yaitu eling ataupun ingat kepada Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala itu ya Pak. Kalau kita itu sudah ingat, sadar seperti itu, maka hidup kita itu nanti akan terarah dengan bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala. Ngoten Pak. Lah eling ki ora cukup eling wae, ning kudu dibuka kewaspadaane. Makane dingendikake karo karo wejane Semar ya.
Nggih. Eling lan Padha. Maknane waspada kuwi nalikane kebuka kesadaran elinge biasane ana alam pagodan. Nggih. Pagodane contone piye? Sliramu ndelalae pas dikir, lah kok ketaman kahanan susah seneng, kahanan babakan sugih melarat, babakan rekoso, babakan penyakit lan liyane ngono ya, tak panunggale ngono ya. Nggih. Kuwi sing dadake durung iso temekan sing jenenge tauhid mulkiyah. Karena isih ana kebiah-uyah campure kahanan raka lah ngono ta. Nggih. Bagaimana? Jadi masalah ingat di sini, ingat Yang Maha Kuasa ini harus tidak hanya ingat begitu saja ya Pak Di, tapi harus disertai dengan membuka kesadaran dan waspada, ngoten ya Pak Di. Ya. Seperti apa yang sudah disampaikan oleh Semar. Yang Semar itu eling lan waspada, ingat dan waspada. Karena apa? Orang yang melakukan perjalanan rohani baik melalui zikir patrap itu nanti pasti ada cobaannya Pak Di. Baik itu orang itu nanti akan ke taman kaya ataupun miskin, susah ataupun senang dan lain sebagainya, itu harus diwaspadai. Ngoten, Pak? Iya. Tapi piye carane? Carane kudu sliramu ki sesambungane karo pangerane kuwi tansah istiqomah. Aja ngampe ana celah, ana pedote. Disadari maring sakabehane sliramu kuwi sing nguwasani pangeran. Dayamu obahmu kuwi saka pangeranmu. Sakabehane sing nyakup apa wae babakan aktivitasmu kuwi saka pangeranmu. Aja sampe mbok aku karena anggone pengakuan kuwi dadene nafsu. Sliramu ora dipimpin karo pangeranmu, yen dipimpin karo nafsumu dhewe lah ngono ta. Nah, karena apa? Nek dipimpin nafsune dhewe, akeh-akeh wong nglakone tirakat, nglakone tafakur jenenge semedi, meditasi. Kuwi akeh penjalukan. Sifatane menungsa kuwi kakean njaluk ngono ya. Ya ta? Nah, sebagaimana. Jadi apa yang terjadi pada diri kita itu merupakan gerak kita, itu yang menggerakkan Yang Maha Kuasa, ngoten ya Pak Di. Ya. Nah, sifat kita dan lain sebagainya itu yang menyifati Yang Maha Kuasa juga. Jadi kita walaupun jadi apa, bisa apa, itu jangan diaku-aku. Itu semua yang menggerakkan itu Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita itu sudah mengaku-aku, itu nanti kita akan terjerumus kepada hal-hal yang tidak baik, ngoten ya Pak Di. Nah, jadi semuanya itu kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala Yang Maha Kuasa. Gerak kita, ucapan kita dan lain sebagainya itu yang menggerakkan Allah Subhanahu wa taala, ngoten Pak Di. Kadang tahu lang kaya bang kira-kira sing mimpin sliramu yen dirasake teman-teman jujur saka batin dhewe-dhewe. Kira-kira suweneng iki sing mimpin sapa? Nafsu nih Pak Di. Nafsu tak karepe ta. Piye carane ngrampunge masalah? Piye carane iso kasembatan apa butuhe lek ngono ta? Nggih. Kuwi gerake nafsu. Kamu kok sliramu yen nyambung karo pangeranmu, sakabeh mau wis diatur karo pangeranmu karena sing mimpin pangeranmu. Paling penak ki lak manut pimpinan, ya ta? Nggih. Nah, nek sliramu ora manut pimpinan jenenge melakukan pemberon. Nah, kan kamu kok nek pemberontak kuwi iso kalah iso menang, ya ta? Nggih. Karena apa? Pemberontake akeh-akeh mesti engko dadak nganggo perang ngono ya. Jenenge berontak ngono ta. Jenenge perang ta. Nggih. Ae perang secara lahir batine ngono ya. Nggih. Ora nemokne pimpinan kang Sati.
Semakin ya. Nah, selama ini orang yang mengaku-aku itu biasanya dipimpin oleh nafsu, bukan yang memimpin itu Tuhan yang Maha Kuasa. Tapi kalau kita itu sudah dipimpin oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa, itu nanti kita tinggal mengalir saja, karena orang yang enak itu adalah orang yang menurut pada pimpinan gitu ya Pak. Iya. Jadi kita mengalir saja, sudah diatur oleh Yang Maha Kuasa apa yang terjadi pada kita. Jadi kita tidak menuruti apa yang dikatakan oleh nafsu kita, ngoten Pak. Iya. Tadi saksane ya kabeh kuwi titah ya. Nggih. Siramu duwe kahanan susah seneng kuwi ya titah. Nggih, Luwih ribet ruwet babagan perekonomian kuwi ya. kita. Tita. Karena apa? Kabeh mau pancen kuwi nggih dedalane menungsa supaya iso ngerteni sejatine menungsa kuwi duwe kelemahan ya. Nggih, Nggih, Pak Cik. Contone menungsa duwe keluwihan iso golek utangan lho ya. nggih. Lek kelemahane nalikane nyaur kuwi kok angel tenan ngono ta. Nggih. Padahal goleke gampang ngono ta. Nggih. Nggih. Nah, karena kuwi titahe menungsa ngono ya. Nggih. Menungsa kuwi luwih gampang timbangane njaluk ditimbang menehi lah ngono ta. Nggih. Ah, semakin ya. Jadi semuanya itu harus kita saksikan bahwa adanya susah senang, semua reribetan ataupun kesulitan-kesulitan dalam hidup kita itu semuanya titah Allah, semua ciptaan Allah harus kita saksikan dengan sempurna, gitu ya Pak Di. Iya. Jadi kalau kita sudah melakukan hal seperti itu nanti hidup kita akan mengalir dengan enak. Ngoten Pak Di. Tadi Gusti Marbato mati kuwi nek sliramu wis tauhid tenanan kuwi bakal ngedalan ngono ya. Nggih. Sliramu iso golek utangan mesti ana dalan sing nggo nyaur. Sliramu nampa kesusahan mesti ana kesenengan ya. Imbangane ngono ya. Nggih. Karena fasilitas donya ngono kuwi ya. Nggih. Dadi kuwi kabeh fasilitas donya. Wong donya iki pancen jagate digelar kanggo ngene dhek menungsa kanggo cara maneka warna lah ngono ta. Nggih. Nek piye carane iso carane netepake negohake ketauhidane ngono ya. Nggih. Jemake ya. Jadi contohnya tadi seperti yang disampaikan Pak Ditoko masalah orang berhutang ya Pak Di. Jadi orang yang hutang itu udah bisa menerima hutang itu senang sekali, tapi giliran untuk mengembalikannya itu sangat susah. Ya. Tapi bagi orang yang benar-benar memegang ketauhidan, orang yang berhutang itu nanti pasti akan bisa untuk menyaurnya gitu Pak Di. Kalau sedang susah, pasti nanti akan ada kesenangan di akhirnya gitu ya Pak Di. Itu karena orang tersebut sudah memegang ketauhidannya dengan benar Pak Di. Nek tauhid wis dadi tekan tauhid teknologi ya. Sira ora bakal kepanganan apa ketaman kahanan ya. Nggih. Dadi anane mung padha wae ngono ya. Nggih. Susah seneng ya padha wae kabeh titah ya ta. Sugih mlarat ya padha wae kabeh titah lah ngono ta. Nggih. Kuwi perhiasane donya ya. Dadi nek sliramu wis bener-bener cecek anggone nohetake babagan mulkiyake mau sliramu bakal nampa hadiah-hadiah istimewa karo apa ya karo wicaksanane Gusti karo sliramu wis bener-bener tauhid muka kesadaran ngono ya. Selama iki lah kesadarane lah kursuwatese kesadarane kamanungsan lah ngono ta. Nggih. Kamangka kamanungsan kuwi ana watese dayane ana watese lah ngono ta. Nggih. Mbok coba nyambung karo daya sing tanpa wates. Ya kuwi nyambung ngarang pangerane. Kahanan apa wae kuwi isine mong Allah ngono ya. Nggih. Terus bagaimana ya. Jadi semua yang kita alami itu semua sama. Entah itu kita susah, kita senang, kita sakit, kita sehat, punya uang, tidak punya uang, itu semua rasanya sama kalau orang itu sudah memegang ketauhidan mulkiyah ya Pak Di. Jadi semuanya itu ciptaan yang Maha Kuasa dan tidak ada bedanya karena ya itu tadi kita saksikan semuanya itu titah ciptaan yang Maha Kuasa yang kita
jalani dalam kehidupan sehari-hari ini Pak. Iya. Tadi selama ini lah seliramu senengane wayo ya. Tadi ora bener-bener nonton keesane sing kuwasa. Ora iso nonton kuasane sing kuwasa. Senengane wayo marang kadonyan lah ngono ta. Nggih. Dadi sing dipikir meng ribet ruwet babakan kahanan tak ngono ta. Nggih. Persembahke semoyo. Nggih. Jadi selama ini kita ini wayuhnya apa ya? Apa Bu? Menduakan ya Pak. Selama menduakan kita itu hanya memikirkan masalah keribatan-keribatan yang ada dalam kehidupan kita sehari-hari, tapi kita tidak sadar akan keesaan ataupun kekuasaan Allah yang Maha Kuasa itu Pak. Kalau kita itu sadar akan keesaan kekuasaan Allah yang Maha Kuasa itu, nanti keribatan-keribatan dalam kehidupan kita sehari-hari itu sepertinya tidak ada Pak, karena semuanya itu sama. Iya. Ada bedakan lah. Ada pertanyaan? Monggo, silakan bertanya. Bebas, monggo. Pak Islam toh? Nggih. Niku kan kadang-kadang niku ngaten ya, dibawa kalih napa akal pikiran, akhirnya melupakan ketauhidannya, bahwa semuanya itu yang menggerakkan semuanya itu karena Gusti, karena Allah. Nah niku kadang-kadang sing marai kita itu melenceng niku kebawa akal pikiran. Niku, berarti akal pikiran itu sendiri kan kebawa oleh nafsu. Ngaten nggih. Iya. Aku berarti tutup pertanyaan, neng ya nambahin keterangan. Dan terakhir Pak sih. Ya lah apa-apa, jangan bayar. Nanti intinya ya aku mau, yang penting kesadarannya dibuka aku mau. Ngerti, batasannya akal, batasannya nafsu ngono ya. Kabeh balik ini pangerane lah ngono ta. Kalau meneh pertanyaan ya ini. Kula Pak D. Ya. Kesadaran kesadaran yang dijelaskan tadi itu, apakah ada cara cepat untuk kita bisa sesadar itu Pak D? Ya no, caranya cepet ya sregep anggone nyambung kalawan pangerane. Nggih. Dadi aja ngampe kedelarung-delarung kepangan karo kahanane ngono lah. Nggih. Nggih. Kalau napa, nek sliramu kok kesuwen anggone kepangan kahanan kuwi mau, tauhide sangsaya melenceng, sangsaya buntu dalane lah ngono ta. Nggih. Coba sliramu anteng menang terus dirasakake sakabehane titah sing kuwasa. Kula manut Gusti. Pun kula manut dalane panjenengan pimpinan kula sing kuwasa marang kula, contone ngono kuwi ya. Nggih. Paham dorong? Paham Pak D. Terangke Pak ya. Sampai terjemahan. Nggih. Jadi apa yang disampaikan Pak Det ini tadi, kita ini manusia ya Pak Det. Manusia itu selama ini kita sadar antara ketahuan itu sangat terbatas. Manusia itu kekuatannya kan terbatas ya Pak Det. Jadi kita itu harus nyambung pada yang Maha Kuasa yang tanpa batas. Kalau kita tuh sering menyambung pada yang Maha Kuasa, semua keribetan-keribetan atau kesulitan-kesulitan yang kita alami itu nanti akan teratasi. Karena apa? Kita sudah nyambung kepada yang Maha tidak terbatas. Nanti nih Pak. Mana ya? Nanti aku tuh sregep anggone nyambung. Nggih. Aliane penakanan menala. Ini pangapunten Pak De. Ya. Di dalam setiap aktivitas kadang nggih kula niki dalam menyambung niku lupa kalih dengan kahanan aktivitas wau. Terus bukan boten saged istiqomah dalam menyambung niku. Bahkan dalam saat beribadah pun nggih kadang lupa boten sepenuhnya saged nyambung terus nonton. Nah itu untuk menjaga kita selalu nyambung dengan pangeran niku napa Pak De? Dipaksa dibuka kesadarane. Karena kabeh mau kudu dipaksa ya. Ya nek dipaksa sadar, ya tetep mabuk karo kahanan lah ngono. Nggih, mboten sadar, Pak. Mbah piye carane ngono ta. Nggih. Dadi iki langsung eling karo pangerane. Oh iya iki aku ngene iki sing kaya Gusti Allah.
Kula tampa kula lakoni lah ngono ta. Lah bar kuwi kula lagi dikai dalan lah ngono ta. Nggih. Sliramu ora cepet-cepet ngono nyambung, kok kesuwen nang kono lah ngono ta. Nggih. Sebagai ya. Oke. Pertanyaan dari Kang Maruto tadi, setiap kita dalam kehidupan sehari-hari ini kan selalu beraktivitas Pak D. Itu banyak selenconya dalam menyambung pada Yang Maha Kuasa. Wong dalam mengerjakan sholat aja itu kadang tidak nyambung terus selama sholat itu dilaksanakan Pak D. Nah itu karena apa? Lah pertanyaannya bagaimana supaya bisa istiqomah menyambungnya kan seperti itu Pak D. Nah caranya ya yang pertama ya harus dipaksakan dulu. Kita harus sadar, harus menyambungkan kepada Yang Maha Kuasa, Yang Maha tidak terbatas seperti itu. Kalau kita sudah menyambungnya dengan Yang Maha tidak terbatas itu tadi, semua apa yang menjadi kesulitan kita itu nanti akan diberi jalan oleh Allah Yang Maha Kuasa tadi Pak. Tadi apa-apa ki langsung ditafakuri ngono lah. Ya ta. Kale ketaban kahanan apa langsung ditafakuri ngono lah. Jadi ya toh itu bahasa Islam ngono ya. Jawa nek dipira ditirangati. Jadi kalau dalam kehidupan sehari-hari ini kita mengalami apapun, keadaan apapun, ya harus cepat-cepat ditafakuri atau cara Jawanya itu ditirakati ya Pak D, diriadoi. Biar apa? Biar itu nanti keadaan kita yang tidak enak bagi kita itu nanti akan segera mendapatkan jalan keluarnya gitu Pak. Tambah tetap tolong. Pak D. Namanya pertanyaan. Monggo silakan bertanya. Apa cukup? Jadi intinya itu kita harus selalu menyambung kepada Yang Maha Kuasa, Yang Maha tidak terbatas itu ya Pak. Ngono kuwi detail ngono kuwi ya. Iya Pak. Tadi sering nyambung karo pangeranmu supaya oleh dalan. Siramu kuwi nyatakno yen uripmu kuwi mung manut karo kersane pangeran, karo dawe pangeran ngono ae ya. Nggih. Tambah jelas ya. Nggih. Nek kalane wis jelas pokoke sesen kedua ya pitakonan khusus karo patrap ngono ya. Nggih. Nek wis ana pitakonan ditutup ya. Nggih. Jadi Pak D menegaskan bahwa kita itu harus selalu menyambung kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Yang Maha tidak terbatas itu. Karena apa? Dengan menyambung dengan Yang Maha tidak terbatas, kita itu nanti semua kesulitan-kesulitan bagi kita akan teratasi semua. Hidup kita itu karena sudah diatur Sang Pemimpin, yaitu Ya Allah Yang Maha Kuasa. Ngoten Pak. Ya. Nah, ngoten sampun Pak. Ya, terbaik. Nggih. Nah, demikianlah wajangan-wajangan dari Pak D Togo mengenai babakan ketauhidan mulkiyah. Ya. Semoga apa yang sudah disampaikan Pak D Togo ini bermanfaat dan bisa menjadi pencerahan untuk kita semua. Amin. Selanjutnya ini nanti kita akan melakukan zikir patrap yang dipimpin oleh Pak D Togo. Cukup sekian dulu. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagungin dumadi rahayu. Rahayu.